Ngastina mbok paringake apa ora? Nek mbok paringake nadyan mung separo aku wis nampa. Ning yen separo wae tak jaluk ora entuk, ya aja takon dosa. Aku nek mung weruh Senopati Ngastina ya aku ora wedi. Wis ngono wae. Kapan tempuking perang, wancine jam pira? Tak kon tata-tata wadyabala sing ampuh-ampuh aku moh nek ming cilik-cilikan. Aku yo tak nyameptakake wadyabala sing ampuh-ampuh sing dipandhigani karo Kapten Antasena. Ya kene to, Kang? Heeh, wis ngono wae rasaku ki ngomong. Wis terus to the point. Apa kuwi? Aku ya ora dong, aku ya mung nirokke wong-wong kuwi. Apa perlune wae nek Siwa Ngastina maringake matur nuwun, nek ora terus kono nudingi wae senopatine sapa sing arep didapuk tutukane nang kene sisan. Lho. Aja nang kene nang alun-alun. Oh iya, nang alun-alun. Wis ngono wae, Gusti. Aku tak takon karo kowe. Kuwi gatine apa teko kowe njaluk negara Ngastina? Lho. Meng bakal tak aturake marang Pepunden Pandhawa. Kena ngapa wujude negara Ngastina? Wah. Aku ki ngrumangsani dadi anak sing ora ngerti tata krama. Aku ngrumangsani dadi anak sing ora ngerti unggah-ungguh. Mongko jarening piring sepuh padha nyebutake swarganing wong tuwa ki yen to nyumurupi anake kuwi kebak tata krama, kebak unggah-ungguh, kebak tata susila. Lan tansah junjung marang derajating wong tuwa. Kuwi nuwun sewu, nadyan wong tuane isih urip ning wis kaya mapan ning kasuwargan. Ning ngarep duwe anak sugih blegedhu iso munjung ingkung gajah saben dina nyang wong tuwa. Nek pokal gawene merosal mbedugal, watake angkara budine Candala, kuwi arep wong tuwa isih urip kaya dibleseke ning neraka jahanam. Mula gandeng aku kuwi ora iso ngaturake tata krama, ora iso ngaturake unggah-ungguh, ora iso basa. Ora iso ndodhok kaya anak-anak Pandhawa liyane. Carane aku ngaturke bekti kalawan wong tuwa ya cara kaya ngene iki. Ngaturake pisungsung negara Ngastina, gajeke crita sing tak tampa. Ngastina kuwi darbeking Pepundenku Pandhawa. Ning merga saka pokal gawene nuwun sewu Simbah Patih Sengkuni. Ing nalika semana benthik-benthike Pandhawa karo Kurawa. Wekasan Pandhawa lunga saka negara Ngastina, Ngastina dilintir keprabone dening Siwa Ngastina. Ngono ta critane? Bawan wonten dawuh. Kok dados wisanggening ngertos cariyosipun. Dek sapa ta sing nyebar-nyebarke? Lah kok dadi bayi wingi sore kok ya ngerti lelakon. Aku mung diceritani para sepuh. Lho sing akeh crita karo aku ya kuwi para Panakawan, kakekne Semar, Nala Gareng Petruk lan Bagong. Ing pendak-pendak aku sowan ning Karang Kadempel mesti dijak jagongan.